Linggo kuwi apa? Aku teko kene ora golek sembah, ora golek linggo. Aku teko kene arep takon karo kowe. Jenengmu sapa? Celandakan temen bocah iki. Ulun Bathara Guru. Bapakku sapa? Ibuku sapa? Lho. Aneh temen pitakon bocah iki. Lah kita iki atmajane sapa? Jenengmu sapa? Aku wis sanggeni. Atmajane sapa? Aku takon kowe, bapakku sapa, ibuku sapa? Takoni menawa taboki sirahmu kowe. Takoni meneng wae. Ora ngono murang tata bocah iki wani nendang Bathara Guru, wani nabok piling aku. Cetha jeleh nyawang Surya ketaman Cundamanik mbleduk kuwandamu. Bathara Indra, Yama Dipati, piye nggon kita ngreksa kararjaning kayiwangan he? Ana manungsa murang tata munggah kiwangan barang ngamuk kok kowe padha meneng wae. Namanipun sinten? Wisanggeni. Oh. Nyuwun pangapunten. Kula nembe kemawon dipun tempilingan lare menika. Kula trimesane niki lho cangkem kula niki. Niki digajul kalih wisanggeni mangap mboten iso mingkem sepriki. Iya iki carane ngingkemke piye iki? Dudu karepe dhewe. Piye Indra lah kok kayiwangan kok morak-marik lelakone kaya ngene. Oh, alah mbok menawa iki mesti walate jabang bayi mau. Bayi ora dosa dipateni, bayi ora dosa cemplunge kawah. Oh, ora gelem ngopeni kok anak-anak. Malah dipateni kaya bayi colongan. Cetha nek dewa ora tata kabeh. Mula didupaki karo bocah. Wis aja ndongeng Yama Dipati. Jabuten nyawane, alah le jabut pripun. Kula lagi setan dhek pun ngetungi gajul kok. Dewa mrene yo. Bathara Guru kowe nunggang sapi. Waduh. Murang tata bocah iki. Pun tamani Cundamanik men ra empun. Cundamanik ora gelem temomo Yama Dipati. Lho. Bathik gaman nampa kok ora gelem tumiba niku pripun? Wis mangsa Bathara Yama kayiwangan tunggun ulun bakal tumurun menyang Arcapada golek Mintasraya nyemanggaken. Semar nganggo kek aja mung Semar kok. Karo wong tuwa kok jangkar. Kakek Semar. Kakek Semar. Piye? Sing numpak sapi mau mlayu. Jare jenenge Bathara Guru ngono. Takoni meneng kaya taboki sirahe. Tendangi dadane.
Sikile terus cilik ngono wae. Urung mok tendang panjen sikile wis hapus kuwi. Oh, wis to. Wis suwe kuwi. Lah saiki nang endi wonge? Melayu kabeh. Padha ndelik apa piye? Bathara Guru nyelot nyang Ngarcapada. Ngarcapada ki ngendi? Ngisor kono. Ngisor kono. Iya, bayi ki mung nirokke karo sing kandhane tuwek. Njur priye? Aja mandhek karo kene. Ayo ditututi nyang rono. Ayo tututi rono. Taboki, taboki. Merahino semu pangiwang aruna katinetrane anggora po sabdaning kukila rengkani kara sakatra kene dungane engkung leru sing pini panca papetoke ngayam wono bubar mawut kayuwang Kanjeng Gering Saloka sangyaning para Jawa wasalang tunjang lebet katrajang marang Bambang Wisanggeni nadyan to sami tumandang parandene datan monggo puliya kridaning para Jawata nadkala samono Sang Hyang Guru ingkang kaplayu lumarap maring Ngarcapada ing ciptarsa ngupaya mintasraya sinigek ingkang lumawat nengna kang kinucap ing mangkitan kaya ingkang tetebengan wonten ing Pandhapi Agung Negari Ngamarta katingal hangekuwung prabaning Sang Nata
Kiblat kulon katon mendung angin danu angalingi prabaning Basanta sinela sunaring kilat tati sesautan yayah ilating Hyang Rudropati kang ngarsa handilat telenging bumi tanana peksi ingkang miberlabet mulat petenging jagat sinapeking himanda temah ngrahita yen to bakal jawah deres para kelawan lesus sesawang namung katinga cemeng hanggam mengregemeng sinawung jenggeleking gunung kendeng ketukulan nang layung labet kaperbawan dening spining swasana sisih wetan pernaing samudra winatesan gisik tinebing jurang kang sarta sila karang katingal kurang permana labet wis ndungkap surup surya amung swaraning ombak ingkang katempuh maruta biuran-biuran jumalegur hambentur watu karang wasana ngrangsang posisir mblabar ing pasir kang gumelar sawetara pinggiring kali kenanga ana kedaton ingkang winangun endah Sarwibawira Sentosa anenggih menika tawanane gumelaring karaton Ngamarta ya Praja Nyindra Prahasta ya nagari Batana Kawarsa ya karaton Cintakapura ya negara Kancanapura mila wasta negari Ngamarta ingkang mengku werdi papaning pangasrepan inggih kedatoning Tirtamarta sinebat Nyindra Prahasta katentremaning Praja Ngamarta sampun pikantuk sak prawalaning kasuwargan awasta nagara Batana Kawarsa papan pepuntoning ilen-ilening toya Jawa sinebat nagari Cintakapura yekti ing mriku dadya kedatoning Sekar Budak awasta nagara Kancanapura pinangka pemut nalika yasa pendhapi yasaning Sang Ismaya ingkang dumadi sarwa kencana Purayaga ngadhapur joglo rinengga sinembung Wisnu awangun jamur barat kang nedheng megar tuwin bangsa bebanjengan ingkang sedaya katingal tegus Sentosa tura irinengga-rengga datan kuciwa saka Guru Sila Prabata telung prangkul gedhene kauge tinatah tinatu rengga ginambar sisi ing naga sinangga ompak gongake swasa kapindha siraing sardula ingkang ajejamang megaring kembang terate Jerambah Silakaca jejo binalinis jenar cinawi cakrik kukila gilar-gilar yayah babut kang ginelar talundake sila rekta satebah ampane sak cengkang kandeli katingal tinunda-tunda cinandhi anjoging palataran jembar kang tanpa pagut sinambet gumelaring alun-alun sedaya wewangunan pinayu reksa balian ingkang wis sirep ringakit sesirapan jroning puri sinartan renggan damar sewu tanpa wicalan rinonce-ronce sutya rinukmi gading gegandhengan katingal renteng-renteng sarwa patut kawimbuh beteng kandel jagang lebet angubenging kedaton Ngamarta kinambandhi najek waja adapur warastra wanguning gapura menara jinangkepan wiwara tosan blebekan rangkep songo katingal ngagelah tengahing alun-alun tinandran waringin kurung sekembaran minangka tandha deging praja dalah rineksa dening mriyem pusaka Kyai Denda tuwin Kyai Duda ngagelah bergagah kaya-kaya tansah tangguh prayit neng kewuh saguh ambrasta mungsuh kedaton Ngamarta datan mantra-mantra sesananing jalma menungsa timlon saking mandra panyayah kayiwanganing Bathara Darma kang ejawantah wonten ingkang renggal negari Ngamarta nenggih menika ta pambayun Pandhawa dijuluk Prabu Puntadewa ingkang mengkawerdi Nalendra kang wis ngerti marang rasaning dewa ya Prabu Yudhistira ingkang mengkupi kajeng Nalendra makutaning prajurit enget-enget menika titising Jem Yudhistira kawarti ya Sang Prabu Gunatalika Rama ingkang mengkawerdi Nalendra wis pinter naleni sakatahing basa
Ya Sang Nata Prabu Sada Dwija Kangka ingkang mengkuwerdi Nalendra lair ing mangsa 12. Ya Prabu Darmaputra labet pinurut putra Sang Hyang Darma. Ya Prabu Darmaraja pinangka pemut ateging Sang Prabu seneng kuyung para kadang catur sumarambah para kawula sak negara Ngamarta. Ya Prabu Darmawangsa Nalendra ingkang duhing kewajiban. Ratu Lila ing Banda Legaweng Pati mila datananeh katengren Udira Seta labet saking sucining penggalih. Kuskawasa musti jimat pustaka kalima sada. Kalima sada kalima gangsal sadana 6. Sugenge Prabu Putra sangrasuk rukun gangsal tuwin rukun 6. Nalika lenggahing singgangsana kahadap kelawan panenggak Pandhawa satriya munggul pamenang kekasih Raden Werkodara. Ya Raden Bratasena Wayuninda Jayalaga Kusuma Yuda Gandhawaksratma Jaya Sang Jaka Abilawa. Katon jumeneng hanger gemeng kaya lintang Bima Sakti kang nuwak tutuking naga. Yen ngren kaya Dwiradameta tan kanton ingkang rayi kembar kemanikan lenggih Radyan Nakula tuwin Sahadewa. Nalika mangke dereng dangu lenggahing Sang Nata katungka praptaning Kang Rakanata ing Ndurwati Prabu Sri Bathara Kresna. Tumrajeg tanpa laraban kadada Prabu Puntasigara manembrama dhateng praptan ingkang Raka. Sigra ninggalken jajar mungguing stinggil. Mangkana wijiling pangandika ingkang dereng kaya sing lisan saking Sang Prabu.
gumandul ning pangkebet-kebet ler milu susah yen to bisa muwus ne Pandhawa tan ana tumut pripeti minta prajan nyosepale kang Sekar Tanjung Ururwang belasah lesah kati susah sah kapisah ngesah kapisah ing kawula nuwun-nuwun Koko Prabu dereng dangu sarawuhipun Koko Prabu ri paduka kula ngaturaken pasegahan panakrami permbagi mawantu kunjuk wonten ing sahandhap padanipun paduka Koko Prabu kula nuwun inggih Yai Aji dateng kadhat katedha kalingga murda sih panakraminipun paduka Yai Aji wangsul pangastawa kula katur Yai kula ninggih Koko Prabu kacadhong tangan kekalih kapundi wonten mestaka mugi dadosa jimat paripih paring pangestu saking paduka Koko Prabu Jliteng Resna kakangku padha bagya satekaning Jliteng Resna kakangku Adimas Werkodara wis tak tampa banget panalimanipun kakang pangestuku tampan ana Bratasena iya ndak tampa tangan loro ndak gegem dadi mustika mimbu ana mulyaning uripku Koko Prabu pangabekti kula. Koko Prabu sungkem kula. Yayi kembar kemanikan ya wis tak tampa banget panarimaku Yayi. Pangestuku tampan ana sangeting pamundi kula Koko Prabu. Iya sangeting pamundi kula Koko Prabu. Duh Koko Prabu. Dupi paduka rawuh negari Ngamarta. Raos sing manah pindha ron langking anyadang dumawaing riris satemah kejawan ing mangsa labuh asreping manah kula